Asih turu. Tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindo mimi lan mie goreng ya. Pindo mimi hamimi o. Mintuna. Terus. Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib, Wajib nek senep, senep nek Pak Asop, asob nyidam. Terus itu asih bebrayan. Luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya, Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata. Godhok. Mbak Niken Salitri. Tak trondol. Ayo Bu Ingkar. Diterusnya ya, siap. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon gara-gara. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng bareng. Heeh. Sri, kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Ki mawon apa mundutan? Napa Mas? Sik lali aku. HP ini Mas. Alah aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumakar WA.
Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cuk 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 cuk. wah pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini iki balik neh, Mas. Nggih kok. Ya, podang kuning atau lewung. Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Met ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendang iki kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kowe arep dipek ae. Wah omong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Oke. Yuk, dadekke yuk. Oh. Cah dembung iki piye cah dembung iki? Cah dembung wis. Sayang
nampi dawuh menika Siap, inggih. Pak Panito mboten ketang sepatah dua patah kata niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk. Monggo Pak Nito, Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to, Mas? Oh sampun kunjur. Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotone ta? Yo. Nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewung nggih. Oh nggih. Oke, nggo penutup ning limbukan. Siap. Lewung garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih. Mas Karis ning mburiku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewung dadekke.
suwuk Mas Arya. Mas Yuda. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan kan keterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan jajaran wonten ing SMA 1 Nganjuk. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Semanten ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap Inci. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang 5 Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna Suasana rame rakyat gede ati ing Jawa Tengah bosen pengambangan jero kota saben desa ngadesa saben dina minulya Simpang 5 pikuna pacaran dapat luang Simpang 5 Ria ing kutha Semarang. Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncenana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake. Wah ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana, nek ora roh karo agama, jedot cara Blitar. Wah ngono. Rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Angka telu kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis telu ki tercakup wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anakku wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Wah iya. Iya ya Mak iya. Ayo ndonga bareng-bareng Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor 1. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wos tak Sing
1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, sing memprioritaskan babagan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Heeh. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Heeh. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya Mak iya. Iya. Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Oh ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan, tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya ya Mak ya. Alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngembongake awake dhewe. Ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Wow, ngono, Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh, ngono. Jumeneng. Sepati cok. Kutang tang tak tang ya. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku.
iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok aku iso demo tekone Keri lho Mas. Heeh. Teko Keri aku bar kok Tulungagung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Iya. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning Semasa. Lah kon delala lagi cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok mbak. tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya Adalah orang pertama ya. Kamu ngoe pacare Akbar pertama ya ning Semasa. Terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik-dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. ngene lho. Jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane. Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak kopel. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari, pakai yang ini, Wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teus. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa? Duh win anu sing anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai arep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lho gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan iki kan biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku apa ya tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam sik. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1
Nganjuk. Oke, semasa ya Mas. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nek bermutu apik banget. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to Kang Mas? Yang duduk di depan, Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku. Sing mantan ning Semas